Nak ya. Iya. Sampean yo tetap semangat Iya. ya. Tidak ada yang menginginkan orang tua pisah. Ya. Dan itu menjadi sebuah pelajaran kalau kita nanti berumah tangga kita tidak boleh berpisah. Ya, kudu Meskipun ngati-ngati. apapun ujian dan apapun rintangannya, kalau itu sudah menjadi pilihan jodoh kita, kita usahakan yang terbaik untuk anak kita Tepuk tangan nanti. buat Niken Salindri. Teman ya Nak. Aku nyawang sampeyan iki cilikanmu biyen lah wis. Kok gembeng men Mas rumangsaku iki wong aku ora apa-apa. Ora apa-apa piye kancane ngempet. Kalau wong telu. Kenapa aku lho nyanyi ora ono aku lho ngono. Ya ora ngene iki. Ngene lho Nak, aku nangisku mergo trenyuh apa sampean saiki wis gedhe. Nyatane sampean saiki wis iso dewasa, iso muni ngono iki atiku trenyuh ngono Nak. Hah? Atiku trenyuh kesenggol nyenggol jantungku lan. Kuwi ya dikei pelajaran sampean. Dipisah orang tua berpisah itu tidak